Lah iki persiapan rendengan lemahe di traktor dhisik bolo. Lah nek kene iki jenise lemah bang ngene iki lho, uduk lemah lempung. Iki mau sekesuk entuk sakmene iki bolo, dadi sing urung ki kur sing tengah ngono kuwi. Ning mau mangkate iki ya ora esuk banget. Lah iki engko nek wis rampung tengah kono kuwi gek lagi arek leren. Lah iki sing tengah ki ya jek mendono kae bolo. Dadi awite ki saka pinggir lagi nang tengah. Kingko ya pas rolasan gek pas rampung. Gek ngaso dhisik. Lah kae sing dhuwur calone ya arek di traktor tapi mengko nek wis bar ngaso bolo. Karo nek beduk ki leren dhisik. Lah iki mau bojoku ki ya ngenteni bolo, nek uduk cekelane ki ya meso ora luwes ngono lho. Ning ya lumayan iki mau ki ya arep ora lincah ki ya iso bolo. Masalahe apa-apa nek uduk cekelane ki ya panggah urung kulino. Isih ngatur gase gek engko kecepatane gek engko nek menggok ngono kae ki ya dikopling barang. Pokoke nek arek traktor ki ya sinau dhisik intine. Lah iki mau ya wis sauntara dibalekno nang sing duwe bolo. Dadi iki sing traktor wong loro ki gek genten-genti ngono kuwi. Nek neng kene carane burungan bolo ora harian. Nek cilikanku biyen bolo diluku nganggo sapi ngono kuwi. Dadi sapi loro ngono kae gek dipasangi alat jengene luku ngono ki gek kur digeret ning sapine kuwi mau. Lah iki wektune ya wis meh leren bolo, aku nang gubuk ki nggodhog wedang. Mengko nek mangsane leren gek didekok. Lah singkat cerita iki mau wedange wis umeb bolo, gek iki langsung tak dekok. Lah tekone iki mau ya wis tak nai teh gek pacitane kur goreng sepe. Lah iki mau ya wis pas jam 12 gek doleren, wedangan dhisik enek gubuk, engko nek bar wedangan gek lanjut arek rolasan utawa ingon. Nek wis mari wedangan gek lanjut wae bolo, iki engko jangane selak kecut, iki gur jangan gude mau sing tak omongno. Jangan gude ireng kae lho bolo karo kates. Pokoke nek mam bareng-bareng neng alas ki yo seger tenan bolo. Pameneh jangane gudhe ngene iki jan cocok pol. Gek oseng-osenge lombok ijo tempe bosok. Jan nikmat tenan. Nek jangan gudhe ki arep rupane ireng tapi jangane ki yo seger tenan lho bolo. Nek sing urung tau nyoba mesti yo gumun jangan kok ireng, tapi nek wong Gunung Kidul khususnya wong Jawa ki yo enak. Lagi nek sing lalapan cokak mentah barang bolo karo lung mandring jan yo seger jodone sambel bawang.